pundhutane podang kuning. Mas Gareng. Nggih pun kula napa-napa gelem wae. Nah, iki sing bawa panjenengan nggih. Non. Nadyan wujude mong peksi. Ya, kaya apa? Podang kuning bar bawa pengko digarap akustikan. Sini yo, sini yo. Wedi Pak De, arep jenengan Pak De. Aku wis ora nyatek rene. Astagfirullahaladzim. Dosa apa sing tak sandang? Kaya iki. Wah, iki jan hama. Kok hama? Aduh dianggap hama lho. Ndono sih. Vitamin kok. Kok aku tak rono dhewe. Nggih, Kong. Kung. Nggih. Yen kongko lak aku kari lumah-lumah kerok ana, Nduk. Nah, ning kene iki lho Mas, gandeng panjenengan di lek nimbali sinden-sinden ki Kung. Iki kudu mawas diri njaga-njaga lek wis umurmu sepuh njur ndak berkecimpung ning budaya. Kowe kudu siap-siap. Jut sing kok gayuh besok ki lek wis rampung ndagel ora kuat ngen-ngenmu piye? Arep dadi apa? Yen aku wis tegese wis kasarane ora payu ning panggung. Panggung kene maksude. Ya. Aku ngenenku wong-wong ki ora iso melepas atribut secara brutal atau secara dadakan. Aku tetep arep gareng ning ora ning panggung ini ning panggung wayang wong Ngesti Pandhawa. Lah wis tuwa kok apa ya payu ning Ngesti Pandhawa ning panggung. Seniman tidak terbatas umur, waton isih kreatif, isih payu. Oh, ngono. Ora ana batas umure seniman. Yen kowe arep ndi? Kowe arep ndi yen ora payu dalang? Ya ngetutke tole tatit. Oh, tak kira ngetutke sinden. Wis ora kuat lek ngetutke sinden. Aku sik duwe harapan kok tole tatit. Dalang. Engko pake sing ruwat. Wong awake dhewe penuh sukerta kok di rumah. Yo dibawani kaya apa? Aku lho. Heeh. Aku rapal dituntun ya, Nduk sayang. Nadyan wujude mong apaksi. Tahu bulat. Digoreng dadakan. Pokoke wong tawa lho. Sri, kok Sri Uning kok. Agawe. Lah ku nindinge Sri Uning kok. Ampun, tembake padha niki. ampun manut Mas Dargombes niki lho Pak De. Apa? Agawe talining bro. Kowe suli saja. Lendrongne lho niku. Agawe talining bronto. Kaya wong idung. Ya kuwi lho Pak De terano, kelemane wong ayu ndang nyemkakne. Oh, aku mulo ndek bojo elek wae. Ayu nyedot penyakit. Heeh, pathokane wong ora payu. Ora nembang ra paten. Aja motong to Pak De. Lis, tuntunan Lis, suwek Lis. Sayang, tuntunan sayang. Ya gelange Mas napa palsu? Yo. Aku yen gelangku asli Mas, ndah gage kowe nemplek aku kabeh. Niki palsu berarti. Palsu. Mboten sida lek ngoten. Nah iki kanggo nodi cintamu nyang aku ki palsu apa sejati? Buktine ana gelang palsu. Ya lek saumuran jenengan ya genah palsu. Ya lek saumurane jenengan ya genah palsu no. Nyoto lamun kowe wanita kang bener. Terus piye sayang? Agawe wis sing kowe apal kowe wae wis. Agawe talining bronto. Aku bangsa nembang roman iki wis ra seneng. Perjuangan iki aku tak bawani. 45 iki bawa aku. Golek isi podang jenar. Napa ta, Kum?
yen kowe iki cah halus tenan. Nggih ta. Nembang iki mung umi. Ora ubah lambene. Bojoku ke lambene ora ubah ning irunge plentas. Apa Mas? Masa aku ngerayu Pak Gareng ini Mas Plenting cemburu? Aja cemburu toh, aja cemburu. Sing cemburu Ayo. sapa? Plenting. Aku plentung. Wis wenggan Jangan gitu toh Pak De, sakit loh. aslinya kakung itu mau toh. Sana. Itu deket. Itu aku sana. jajan. Jajan iki ana pantese. Padha tuweke ya. Kamu padeknya kangen sama aku toh. Wis. Mocinya mana? Hah? Moci. Engko apa cintamu hanya bisa diukur dengan mochi? Iya katanya mau dibawakan mochi. Kalau tidak ada mochi berarti tidak cinta kepadaku. Nggak. Dasar gadis mochi. Kalau ada mobil cinta. Iya dong. Golek Sing nembang sing wedok lanang bareng melu nembang napa? ya wis. Kadung ditolak cintane kok. Apa-apa tak uring-uring pokoke. Ya wis ngono tantano. Sing ngakon linggih sinten, De? Hah? Sing ngakon linggih sinten? Kelihatannya saya duduk tapi berdiri. Mana? Saya Berdiri napa Pak De? Loh, berdiri sama tinggi, duduk sama berdiri nih. Lagi yang berdiri yang mana? Loh, anu, Nggak percaya aku. Apa masih bisa berdiri? loh tinggal melihat mungsuhnya. Golek isi podang jenar. Dari Joy kaya didongengke sare, wah Dewi Kromo. Mboten sadar niku ambek jenengan sumoni ping 1000 ya. Apa ngrogo sukma cah iki? Kita nyimpekne kowe Ya punjung. Allah. Nyimpekne punjung iki. Sahur. Bos. Sahur. Loh, lah kok ngono? Lah iki sing sahur ngisor. Iba bunga ing atiku Nyanding bisa dadi tambah. Oh, tak kira disapake. Ayo, sapa sing iso cengkok terakhir iki? Ya. Ambo. Ya, kayak apa? Podang kuning dados buka celuk, yuk. Esuk awan ning omah wis ora kasar. Keluyuran anggolek isi kasayang. Bobang pitaranggonku goleki ora krasa. Esuk awan nyanti bengi yo emang nyanti liakan nyayang leang-leang Nes Adi Melur Sempu hadir Mbah Minto. Kekencangan tak rintis saka kadoan sarui ngoce dheweke gawe pencoan. Tak suwon mbok ajeng iki podang kuning agawe pikirku kumbing slereti
sawang nambang manise ipo bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal diku matur sembah nuwun rawuhipun Mas Bagong yang si bodang antutu tati ketanang ora wanduan kutang saya komprang pasarane suntikan mulute bando yo bablasno nang kacu kuning Mas kacu kuning rada halus Mas digarap goyang tipis iki perlu disawang Mas Gareng iman-iman vitamin iki nggih nambah umur kowe malah ki nyengkake nyawaku nyawang ngene iki ora kuat nahan ardane kanapson yo alah lho kok kaya ngene iki lho sindane kompake yen ngumpas enggak tok hae Sing penting kan kompak toh Pak De. kompak apa wong kena joget keker-kekeran kok Sekarang menghadap ke kiri ya teman-teman. sing halus yo gerakmu aja gede-gede Mas Gareng ben kidanan anu dar golekno kecap dar Ya apa? dileletke enak bener ya Reseni para dadaku tak sosok tak sosok kering sosok tak sosok
Aku pamit sedelo. Lah kok Belet pipis. lho. Sampeyan kebelet pipis. Ah, Kuwi sik penak. lah apa? Lah aku Apa? anyang-anyangen. Lho kok regane piro kok dadak mbok nyang? Ya. Lumo nembe. Kacu kuning dadi pepeling Ya. nalika biyen kewisi yati rasa rene isi tak gowo Ra bisa. bisa senadyan mun sedelo Kodratku lho, nguwahi kodratku tenan lho. Gareng iki lak kira. Kira iki lak gathuk ning ngene. Iki bareng ora goyangan iki iso ngiwonen lho mataku iki. Iki ora kira. Manut irama. Manut goyangane. Ah iya. Mari kira mari. gendang baliyo saka saka pengen Satu kali lagi. Yo. Kuning dadi pepeling. Nalika isih nyanyi. Ra bisa. Wis mudar-mudar kono. Wes. Ki ya dawake umur tenan Mas panjenengan ngejak cah nom-nom iki jan. Iki lho senggakane mok sogok-sogok keri-keri iki apa to?